Jangan-jangan surat temu pelan-pelan dino malah nek kabar. Kosong ati iki. Apa neh? Halo Mas, Halo, piye Dik? aku mau ngomong karo kowe. Ya ngomong-ngomong. Awak dhewe yang-yangan iki wis 5 tahun. Ya, Kok ora ndang mau rabi-rabi. Aku selalu muten Mas. lah kan yo kerja sik to, Dik. Dienggo masa depan dhewe piye lho. Kudu dhewe ngerti. Ya pokoknya aku jaluk pedot karo kowe. Lho, kok iki kaos iki sing to, Dik? Tak tebas kene Mas ya. Lah aku ora yakin karo kowe kok. Oh, iki enek wong liya lho maksudnya. Pokoknya aku jaluk pedot karo kowe. Ora kowe aja guyon lho, aku ora seneng mau guyonan. Ora Mas, aku ki tenanan ya. Lah piye karep njalukmu? Wis pokoknya hubungannya cukup semene wae kok dhewe. Ora iso. Wis suwun nggo kabeh. Sok. Emosi wae. Lut. Lut. Lho, kowe iki jare bar krasa. Gak ngerti. Biasa gitu ngono. Lah itu apa? Rodo. Lho, masuk no, umur piro? Besok. Umur 21. Heeh. Ya biasa, gak apa-apa. Blok e. Tapi ya, Aku ditumbi. sapa? Aku Sing takok sapa? mlebu. Mat dasku. Wah, mereka kok emet. Kowe teko-teko sambat napa? Met aku sa. Lah ini apa to? Aku pedot terus jambu kok. Masalah apa? Beda keyakinan lho. Lho, beda keyakinan. Lah, apa mergo agamane beda? Ora kuwi. Lah apa? Aku yakin BDE, dia yakin orang liya.